sekedap. Nggih sampun. Nggih. Nggih, saderengipun nuwun sewu. Kula ing mriki pinangka sesulih saking panjenenganipun Pak Marti namung niatipun menika makili kajat lan niatipun Pak Marti Sagodrah keluarga ugi Bukatemi gentong. Bukatemi gentong menika kagungan unek-unek bilih ing binjangipun Kang Putra menika Pak Mardi kagungan kajat
lan saged tayupan ngundang panjenengane Mas Jidul sakonco badhe rasulan. Pramila ing wekdal dinten menika sampun kaleksanan, sampun wonten danyang nagih utang, bumi nagih janji, linuaran ing wekdal menika ngantos selami-laminipun kula nyuwun paseksen lan palilahipun kelawan para sederek ingkang rawuh wonten ing ngriki sedaya. Pramila